Ayo, wis waleh ngibe iki. Ping 4 di bir atau dadi. Iki ping 4 iki, Mbah. Biar tak kirim karo mantrine. Apa bibite wis kedaluwarsa, apa kurang akeh, apa piye? Mosok ping 4. Gak, nak kuwi ya sekali pakai entek nak obat ini. Nek wong arep gacar iki piye maksudnya?